Jadi resikone tauhid iku luwe apik timbang nuruti rasa. Mulane kula bolak-balik fatwa, bolak-balik matur, agama ora iso dikawal mbek khusyuk. Khusyuk iku kadang-kadang malah ngrusak agama. Senajan to barang apik napa? Barang. Kudu nomor siji ku ilmu napa? Ilmu. Kok khusyuk iku nomor loro. Misalnya contoh gampang ini. Perasaane wong khusyuk. Mulane kula seneng sampean ra khusyuk senajan to yo ngerti ra krana ilmu pokoke seneng. Maksudnya watak no. Watak ya turunan macam-macam. Agama nak digawa wong khusyuk iku mesti perasaane ngene. Nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Ya tak baleni ya, nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Karena gak siap, saya ulang lagi ya, gak siap menisbatkan elek pada Allah. Tapi teori wong khusyuk ngene iki ku lali, berarti hunaka di sana agamane Allah iki di alam raya ini ana saltonah, ana kekuasaan di luar Allah iku ora mikir. Mulane perdebatan Imam Sanusi mewakili ahli sunnah mbek Mu'tazilah ngono. Dari Imam Sanusi kita yakin kan masyhur kan nak iman rukun ke-6 apa khairihi wa syarrihi. Iku hebate Islam. Islam iku agama sing paling ngidolakno Allah, paling mentauhidkan Allah, paling mentakbirkan Allah, paling memuji Allah. Tapi wasemono rukun iman iku khairihi wa syarrihi min Allah. Kowe gelem ra gelem raimu elek ya kersane Allah. Kowe goblok ra apal-apal ya kersane Allah. Mulane kiai ku ra iso tegas wong kersane Allah. Mulane iki kiai kok aku beja-bejane wong mergo kiyaine ahli apa? Tauhid. Ora wong goblok ya tenang. Ora santri ra jelas ya tenang. Dalile apa khairihi? Itu nak pondok unggulan apa? Oh ribet ana santri goblok ribet. Iku kurang ngaji kok. Kakean manajemen apa? Ben aku iman tenan ya khairihi. Nah, ketika Mu'tazilah mengatakan bagaimana mungkin Allah menghendaki syarr. Inna Allaha ta'ala naha anisarri kaifa arada. Mu'tazilah masuk akal. Bagaimana mungkin Allah melarang keburukan kemudian dia menghendaki. Apa? Kaifa arada syarra wa huwa nahahu. Bagaimana dia menghendaki keburukan sementara Allah melarang itu. Orang Mu'tazilah gak masuk akal. Akhirnya Imam Sanusi ngendikan berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti Allah sing jarene pangeran mimpin alam raya ini sering terjadi sesuatu di luar kendalinya. Lha terus gak tauhid, apa? Lah iya nak goblokmu, kelirumu iku kok setan. Berarti banyak kejadian di alam raya ini yang Allah ndak bisa mengendalikan. Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi kira-kira Allah dilapuri Gusti Hollywood kok akeh maksiat, Bali akeh maksiat. Aku dhewe berkutik sakjane ora karep ngono, iku setan iku. Lah aku pengen lawan, gak iso, kan ribet. Senajan to sesuai nurani karepe wong Islam yumni khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi risikone nanti berarti Allah gak berkutik di depan setan. Semulane cocok ra cocok kowe kudu iman khairihi wa syarrihi minallah. Nah, soal engko nak ilmu wis bener, saya ulang lagi. Soal engko nak ilmu wis bener khairihi wa syarrihi minallah, kowe oleh bi hukmil adab. Ya saya ulang lagi bi hukmil adab, ora bi hukmil hak, bi hukmil adab. Kowe darani khairihi minallah, syarrihi dinisbatno ning setan. Tapi kowe ngomong ngono bakdo benere tauhid. Ya, sause benere tauhid. Ya. Paham ya? Jadi kowe kudu yakin khairihi wa syarrihi minallah. Senajan to sause iku ana hukum adab. Kenapa kang rapal-apal? Mari aku ora sregep. Kadang-kadang kenapa rapal-apal? Turunan. Pokoke kapan-kapan ngomong ngono gak apa-apa. Senajan to ning atimu wis ditulis ning kodok. Paham ya? Khairihi wa syarrihi minallah. Ya eling-eling. Dadi umpama agama dikawal mbek khusyuk mesti darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Resikone tadi waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi gampangane pangeran ning gone Mekah sapa Allah, ning gone Madinah Allah, ning Hollywood ora Allah wong gak di kekuasaan ning kono. Kan ngeri. Ada kerajaannya Allah kemudian penguasanya setan dan yang menentukan perilakunya setan. Lha iku ra tauhid. Ngomong ngono iku jenenge gak
Yaiku mirip faham-faham Persia. Ya ana Tuhan Yazdan, Tuhan apa Ahroman. Ada Tuhan gelap, ada Tuhan sinar. Nah, itu akhirnya jadi sanawiyah orang yang berpaham dua mirip filsafat Yunani dhisik, ada Tuhan apa nur, ada Tuhan kegelap. Nah, agama enggak mau seperti itu. Agama kudu tauhid, khairihi wa syarrihi. Jadi mulane aku iku ora iso tegas mbek kowe mesum polet wis ora iso tegas. Kene tauhide wis bener wae. Khairihi syarrihi minallah. Kowe kerinter ya kersane Allah, gioblok ya kersane Allah. Paham ya? Senajan to kok ibu-ibu rondok sosiologi, rondok iso ngamati. Kenapa goblok kok? Mari aku ora sregep. Kenapa gak lanyang? Jarang deres. Kadang-kadang ngomong kenapa turunan. Kadang-kadang kurang wesel. Pokoknya gak apa-apa lah, tapi ku kabeh hukumil adab, apa? Tetap hakikate iku khairihi wa syarrihi minallah. Paham ya? Dadi wong iku ora oleh ngawal Islam mbek khusyuk. Agama iki tau ana prahara mergo paham-paham khusyuk. Ane khusyuk iku sawise ilmu. Kaya apa rusake agama iki tau dipimpin khawarit angger wong salah kafir, wong salah kafir. Akeh kiai khusyuk ora iso ngaji iku mesti rusak. Santri wajib ngalail wajib tiru akad kuwabe guyu banter keliru rokokan keliru angop keliru kuwabe keliru. Iya. Iku nak cara ilmu masalah. Senajan to cara adab bener nglatih santri dalail itu bener cara adab. Cara ilmu salah. Ijabu malam yajib kriminal, wajibno barang ra wajib ning kena ngaji sulam taufik. Termasuk dosa gede. Ijabu malam yajib, wajibno barang sing ora wajib. Lho aku nuruti kepengin nang sampean salat qobliyah badiah. Bareng ra tak wajibno terus blas. Wah celaka tenan wis. Celaka tenan iki. Tapi tak wajibno aku mesti disemprit sampai Habib Abdullah bin Husain bin Thohir sing aran Sulam Taufik termasuk kriminal lho ning bab ilmu. Ijabu malam yajib wajibno barang sing ora wajib. Anu rata-rata pondok fikih wis do jarang salat qobliyah badiah. Kang qobliyah sik. Bahaya Kang iku. Ijabu malam yajib wajibno barang. Yo repot. Maksudnya tetap ra wajib, tapi nek iso lakoni terus. Tapi kesuwen berilmu. Jane aku ngerti, kowe ra salat qobliyah ora krana ilmu. Cuma ana dukungane mau mergo apa? Ora oleh ijabuma lam yajib. Lha iki ora usah nentang dalail ya apik. Tapi sekali muni wajib kudu mbok lawan, no? Lawan. Jadi itu resikone Islam dikawal khusyuk. Ya apa Islam? Iku tahu tragedi ana khawarit napa? Kanjeng Nabi ku qiyamul lail namung 4 dina, bariku mboten. Mumpama Nabi kok qiyamul lail traweh terus mesti dikira traweh iku wajib. Nabi ku direwangi gak traweh. Demi ngetokno nak mboten wajib. Tapi ya mau Nabi gak traweh tetep qiyamul lail. Nek kowe ora traweh ya ora traweh tenan iku tetep. Jadi Nabi gak traweh iku tetep qiyamul lail. Kowe terus delok TV wis rokokan lho ribet. Ya tak balen nek semene kula suwun iki ngaji Jawarut Tauhid kitab sing mulai Al-Azhar, mulai Sayyid Muhammad, mulai Mbah Mun termasuk Mbah Fadl kata sing ngitmai kitab Jawarut. Jadi wow resikone napa? Memang ilmu itu kadang enggak nyaman ya tadi kadang kita itu ya dukung Mu'tazilah. Piye-piye Mu'tazilah kadang ya ono bener. Lane jare Sayyidin bin Abdissalam aku iku ahli sunnah tapi be Mu'tazilah kadang ya setuju. Piye-piye ndekne berpendapat ngono iku li husni adabihim billah. Mereka itu kepengen sopan ambek pangeran sehingga darani khairihi minallah syarrihi minasyaiton. Tapi tetap kita ora anut Mu'tazilah. Mergo resikone ana sanawiyah, ada dualitas. Ya ada doan kebaikan yaitu dipimpin Allah, ana otoritas keburukan dipimpin setan. Nah berarti kan Allah gak kuwasa ngendhalekno syar utawa ngendhalekno setan. Jadi kemana bareng dunia akeh maksiat terus pangeran cocokan mbek setan menang kowe kok salah kasil. Ribet. Dunia maksiat beto ata kae di. Akeh maksiat. Lah nek misale iku kehendak setan berarti kok pola kalah pangeran. Mergo keburukan. Jajal misalnya ini pondok, sing lanya sampai sing ora kan. Jajal jawab. Jawab. Akeh sing ndi? Akeh sing ora lanya. Berarti terus pangeran cocokan mbek setan. Akeh balaku toh ora. Ribet. Tapi nak artinya apa? Ada dualitas, ada rivalitas. Ya iku ora oleh cara tauhid ngono iku. Ane Kanjeng Nabi ngendika ya pokoke khairihi wa syarrihi niku aneh Islam. Jadi Islam iku nglarang syar,
Ya, Islam tuh ngelarang syar, ngelarang keburukan, tapi nak cara iman kon muni khairihi wa syarrihi minallah. Mulane agama iku ono aneh. Lah dhewe Mbah Mun sagama yo ono aneh. Lah ora aneh piye? Kondarani syariku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Tapi kondarani syariku minallah. Mbok logika kaya apa ya bingung kowe. Ana ke santri terus ngowah-ngowah rokokan, gayane kok mikir tauhid. Mergo piye? Ndelok kali mbek bingung piye yo. Khairihi wa syarrihi minallah. Asyarru mamnuun, asyarru manhiyun. Tapi kok darani ira datu iku piye yo? Ya ora piye-piye biasa wae ora mbok pikir-pikir. Pancen kersane pangeran. Kowe ra elek ku jae. Karmu tak karepe pangeran. Ya kersane pangeran. Kowe ya ora kepen duwe rai. Ngerti-ngerti lahir wis. Yo, lan cara Sayyidina Ali ngono. Kowe nek ora percaya kabeh kersane pangeran, kowe lahir karepmu apa karepe pangeran? Nggih karepe pangeran. Kowe tau kepen lahir nggih mboten. Lah iya kabeh. Kowe tau kepen goblok. Mboten kan? Tau kepen melarat. Tapi nyatane yo melarat yo goblok wis iku kabeh kersane pangeran. Mulane dipimpin kiai ahli tauhid kaya aku yo repot. Repote mah ora iso ngloroi santri temen-temen ra iso. Mergo khairi sering. Kena ben pinter ya moro pondok unggulan ben program terus apa? Mulai dadi mesin, dadi wong alim. Ora roh, mergo ana standar ya, Pak. Standar. Tahun pertama 10 juz, tahun kedua kok kan ana gak ngono didik apa? Didik. Engkere santri 8 tahun rabu. Ribet. Iku wis makome makom tauhid to. Makom tauhid. Iku khairihi wa syarrihi minallah. Niki kok kula sowan ana alumni lapor pegatan sowan teh. Mbah alumni jenengan sak teng Korea kerja sowan teh. Krungu pegatan yo. Sowan teh kuwabe khairihi wa syarrihi minallah. Dadi eling-eling yo. Agama iku nganggo ilmu, cocok ra cocok termasuk wau. Wong iman kok khairihi wa syarrihi minallah. La iman ngene iku mok nggo penguatan tauhid na Allahu muridul khairi was syarri. Tapi ning bab adab, napa ning bab adab tata krama kita darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi tetep mbok arani bab adab. Nak mbok arani hakikat berarti setan duwe kekuasaan sing ngalahno kekuasaane Allah. Buktine maksiat luwe akeh timbang taat. Berarti setan nak ndek karep kasil terus, Allah rapati kasilu cara tauhid masalah besar. Paham ya? Tapi cara adab terus kowe muni, kenapa kang goblok? Biasa sesuai rencana Allah. Yo repot. Yo repot nak cara repot. Tapi suatu saat iman ngene iki penting. Suatu saat ke bojo diusir urip mloro kudu rido kang kabeh kersane. Jadi wis ngono. Ya dadi eling-eling ya. Dadi termasuk sing dilawan Islam niku Nabi riyen bersinggungan mbek wong Persia no. Wong Persia niku cara berpikir sanawiyah lan darane agama masnawi. Masnawi ana rivalitas keduaan, ya ana Tuhan nur, ana Tuhan kegelapan. Akhire ya ora tauhid wong loro napa? Loro. Eling-eling ya mlane agama iku ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mulane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyaratno kowe nek nglafadzno la ilaha kudu khusyuk ora ono ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso ge nglafadzno la ilaha illallah syaraté sah kudu khusyuk ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing dienggo ukuran nglafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mulane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ono ning Quran fakhsha kowe kudu khusyuk nek nglafadzno ora iso. Lah soal kok ana guru-guru toreko sing nak nglafadzno kudu ngene ya ku ilmu toreko tapi tetep tidak makili ilmu. Itu makili adab napa? Makili adab. Sale wong kudu sila madhep mula terus nak nglafadzno ngene. Gedheke ngene iku urusane wong toreko tapi tetep iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid sebenarnya kok kowe wis la ilaha illallah diwangen-angen gayane kok wong paham wae. Niku jenenge tauhid napa? Jenenge tauhid. Eling-eling ya. Jadi tetap kita yakin apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabrah. Ya ora ana musibah sing menimpa kamu apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabrah inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dan Allah piyambak atas nama ilmu yang ngendikan terang-terangan yahdi mayyasa wa idil mayasa. Niku pangeran ya unik. Pangeran terang-terangan, "Lah rumangsamu piye no aku?"
Kadang ngendikane terang-terangan. Aku iku yahdi mayyasa wa yudillu mayyasa. Aku yo ngekeki hidayat sing tak kersakno, ngekeki sesat sing tak kersakno. Iku berarti Allah ketika ngendikan konteks tauhid. Tapi tentu kita dididik ada ma'asobaka min hasanatin famin Allah wa ma'asobaka min sayyatin famin nafsi. Tapi Allah ketika ngendikan tauhid kul kullum min indillah. Jadi lha iku ana dawuh tauhid, ana dawuh adab. Ya, ana dawuh tauhid. Lah kowe masalah goblokmu yang ngono kadang ibarat tauhid khairihi wa syarrihi min Allah, kadang yang nganggo adab. Kenapa kang goblok? Mari aku jarang mutolaah, ngono gayane pokoke nganggo adab. Paham ya? Tapi nak nganggo adab keselan yo kabeh kersane pangeran. Oh repot to kabeh. Nak aku pinter, berarti ra sesuai catatan Allah Mahfud. Wis ditulis Allah Mahfud goblok kok aku pinter. Ya, jadi kowe oleh di pilihan loro apa? Tauhid mbek adab. Nek tauhid terus kesel yo nganggo adab, nek adab kesel yo tauhid. Milih ndi? Ya semua kok delok-delok apa? Ya sing jelas eling-eling iki pentinge ngaji tauhid. Dadi agama dawuh Mbah Mun, dawuh guru-guru kabeh ana aneh. Iku mau agama ana paradoks, macam bada adinu napa wariban agama ana aneh iku mau. Wong agama iku anti keburukan. Saya ulang lagi, agama itu anti keburukan, anti maksiat. Tapi kon ngiyakini khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetap kondarani syarri ku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Ora usah takok, ya wis ngono aku. Ya bingungno sithik-sithik ora apa-apa, wis pancen ngono. Tetep luwih bingung gak di dhuwit, paham ya. Gaya tok wong muni bingung, aku mikir tauhid itu bingung, ora tok akalku. Gaya tok terus kei dhuwit 1 juta ilang bingung. Ngomong sing muni bingung mikir tauhid ya, terus kei dhuwit 1 juta. Ilang bingungnya tetep bingung. Kecuali nak ngene bareng kei dhuwit 1 juta, saku kei dhuwit lah gak nikmat angger jawaban tauhid urung apa? Terjawab wis bak dhuwit iku. Nak ngono ya hebat. Ana sing ngono. Tak angkat dadi wali saiki ana. Ayo tak angkat dadi wali saiki. Wis tak peksa wis ra ditampa lah peksa nak pancen itu. Bocah-bocah aku bingung mikir tauhid. Jarene ngene, jarene ngene. Terus kayak dhuwit 200.000 wis ra usah akeh-akeh 1 juta. Bingunge ilang to. Ilang to. Ilang. Wis kudu ngopi rokokan silang bingung. Bareng takoki tauhid wis urusane pangeran san. Bareng duwe entek bingunge kumat. Gayane masalah tau, asline ya ora. Nah sak kula mun ngoten, kula di dhuwit katalan ampun mikir tauhid nggih nangis tenan. Kula nganti saiki dhuwit kula nggih kathah, nek mikir pangeran nangis tenan. Kowe gak iso yakin ra iso. Maksudnya angger bingung ya plus kere mau no. Wis ra dadi wali, ra bakal dadi wali. Ya ala nabiyyin ja'a bitauhidi wa qad arad dinu